Kula suwun keluarga saking Srewek. Kula aturi Bapak Haji Sunyoto kalian Ibu Hajah Martini. Kula suwun foto sesarengan. Kula bali-bali Bapak Haji Sunyoto sekalian Ibu Hajah Martini. Kula aturi foto sesarengan. Rino wong itan sakelingan rawan ayu Kalimantan tatap golek Bapak Kepala Desa Bapak Sunyoto dipelajengaken Bapak Kepala Dusun beserta Ibu Kepala Dusun. Gek Lusun Bapak Kasun Darto sekalian Ibu foto sesarengan. Dipula jengaken mangke Bapak Siyanto sekalian Ibu.
Gek kula aturi sugeng tindak sugeng kondur dumateng pangiring panderek Sirat Mojo Penanganten kami jil saking lalatan Ngurang Cerme Kabupaten Gresik. Matur sumanuwun atas rawuh panjenengan sedaya. Mugi-mugi kantosaken pingayipun manah dumateng keluarga Bapak Sugeng lan mugi atas rawuh Bapak Ibu sekalian lan ugi anggenipun mangayu bagya paring idi pangestu dumateng Sirat Mojo Penanganten. Saketo nambahi pingahipun manah lan ugi Sirat Mojo Penanganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bapak Wiyoga, kula aturi dipun iringi pamit mulih.